Gunatarakan wonten nyidam sari Nyidam sesarengan sari. sekar gumelar membela yang kaya. Bapak Tanto sampun ngantuk. Ibu mana? Malah neng kono jebuke. Mana? Di sana loh Mas, neng Ratan kono loh. Ratan, nggih, terima kasih matur sembah nuwun. Sehat selalu Ibu. Sehat selalu. Wedi diguyu Pak Kesan. Ngilang karo ngilo oh ya yo Aku kumbangi jam sari. ojo mepet ojo ngaso Margi wong Bunda Tanto sehat-sehat selalu Bunda. Terima kasih, Terima Ibu. kasih matur sembah nuwun. Oh ya yo Aku rak geting ini gitu. ukir lan samudra Terima kasih Das Pundi. nggih matur sembah nuwun Urung marem Mas Yanto. sesuk Sehat ditambahi selalu, nggih. sedina sawengi Siap. Pak. Nggih. Pak Tanto juga terima kasih matur. Bunda Tanto juga Pokoknya terima tak kasih. dongakno aja tuwa-tuwa, Pak. Heeh. Lah sampean temengko ning isor jambu yo ana. Baga dadi ayo lajengaken yo. Mboten. Poel niku, Pak. Oh padakno wedhus yo poel. Lah jare ora ana untune ra poel sih. Moga lajengaken yo. Ah iya. Iya, Pak. Hei, Mbah Met yo ngono kawet sore mremor ae. Cih. Dosa munggah landoh iki. Batine gitu ku sapi iso. Wedhus. Nah, lah iki wedhus ning ngarep pirang-pirang lho. Ayo monggo. Duki pundi mau, Mas? Yo ning kono no. Lah kok dugi pundi? Nah. Oh ya ayo. Sira wong takut. Mepet ojo ngaso. Aman deh. Terima kasih. Terima kasih matur Bestiku sembah ini. nuwun bos-bosku. Berkah barokah kangge panjenengan. Terima kasih. Matur suwun, Mbak. Kesok nang. Batine nduk iku. Ora sepiro ya. Piye ngono? Terima kasih matur sembah nuwun Pak De Tanto. Aku kene wae ya. Sehat selalu. Ayo Bapak ngasiran.
Gostak rumah saku lo duduk Yo. apa tiba juga kunci aku Ora, seundon. lha iku Mas Yanto iku sabar kabeh. Mas Mas. Yanto nggih. Ya kunci Pak. Kuncimu moh aku Pak. Oh, ngono. Karatan wis seneng. Pak Detanto terima kasih matur sembah nuwun. Sehat selalu, sukses Bapak Ngasiran selalu. terima kasih Pak Ngasiran juga jauh-jauh. terima kasih. Mas Yanto juga terima kasih matur sembah nuwun. Sedaya kemawon. Monggo. Sik, Pak. Lajengaken yo. Iki jane rupane kok kuning nyapa to? Keseriwing beledek masih Mama. Wih, kok Kok sembarang malah sembarang jungkung nyanyi iki lho aja. kok. Bisa ndok loke kowe ya Mas Yanto yo. Jangan modelnya seperti itu memang harus Ngono seperti ya? itu. Yo nyanyi dirimu no. Dirimu wis ketok wis blawus beliau nyawi jeje iya. Lho iya. Ngono. Nah iya Apa-apa. betul. Penting Boten lanang, maksudnya Pak. warna rambutnya boten ngoten. Monggo lajengaken yo. Aja mepet. Masih bersama Sekar Gumelar membela yang bayar. Masuk. Adios sound system. Kain-kain. Production. Ukir lan samudra. Monggo Mas Yanto. Lho, lah kok marah lenggah. Lah no? kok malah deprok piye ceritane to? Kesel. Kesel. Capek, capek. Tuhan, Amin, ya amin, Bapak. amin, amin, amin. Nggih. Sampun iki. Oh ijeh ya. Yo ijeh, ojo sampun we. Ijeh sak cerit berarti. Yo sih sak cerita. Monggo. Nalikane hatiku Idam Sari. Jam Sari. Permintaan dari beliaunya Mas Anton dan juga teman-teman yang Terima ada. kasih bunga-bunga sosialnya Bapak Tanto.